Mangeling ana risang waning pinto aneng pinto ngeling ana rikala patine sangkong ngesa dewa katon gumulung mangamu punggung mangrempak ing bala 3000 Mayang tergeluk senguk wak-wak ketekur pergi wati aku petueng pun kakang arsowan Kanjeng Rama petueng ana ngarep-arep dituthuk endhog wong loro terus padha salaman yo diceraki Mbah Dukun. Bathuk loro ndok loro. Jeng wedok ayu jeng lanang ganteng kaya aku wah jan sip temenanan. Oh wis. Aku njuk kelingan tuyem aku. Malah sing ora sing domongake. Sarjo Kesimo. Wonten napa, Pak? Aja glendang-glending kok ngono kuwi wong manten kok gemremeng wae. Wis dikandhani supaya ingkang alus salah tingkahe sing bisa nengsemake wong gandrung karo wanita kuwi ora kaya ngono kuwi. Pripun wae? Nek kepireng maratuwamu apa ora ngisini-sini. Maratuwamu kuwi sijining satriya sing luwes gandrunge karo wanita mumpuni tumrap olah kridaning kasmaran mula do ditresnani putri-putri. Nggih. Saya tuwa wae ngerti dhewe, ana kasatran ra lunga-lunga goleki putri. Nggih. Neng alas digoleki putri. Nggih, mboten kaya kula teng pundi-pundi goleki polisi. Yang gandrul niku amresane pripun ta wos supaya padha kalih mara sepah kula. Ora mara sepah ki apa? Nek kowe gandrungmu kok ngono kuwi krungu maratuwamu terus malah didukani. Nggih niku eleke nek ndek maratuwa ngelu kok didukani. Nek jane ajeng kepengin ndek bojo sing wis ora ndek wong tuwa. Dadi diuja sak karepe. Yen gandrung karo putri ngene. Yam-yam tilam perjiwatan boyo mirah boyo enten sun remek boyo dadi ndika wong manis. Mesmo sadelengan kanggo tamba bratanipun Kakang wong ayu. Sapa duwe bojo jonggrong-jonggrong tak sanding malang gelungi nimas ngono. Kok teng celengkuni. Yam-yam tilam perjiwatan boyo mirah mbek meong tergeluk sik ulah. Aja muni meong.
Nggih, nek gandrung karo putri ki aja nganggo kucing. Nggih, bedor wae. Aku mah mbek meyong wedhus barang digo mayeng-mayeng. Nek eyang nek gandrung pripun ora tak omong-omongke. Aku nek gandrung kesuwen mah dipengkal karo mbahmu. Yam tilam perjiwatan boyo mirah boyo inten sun remet boyo dadi ndika wong manis. Yam tilam perjiwatan boyo mirah boyo inten sun remet dadi ndika wong manis. Aku bengok kok niki ngelek. Sapa duwe bojo celongrong sun boncengke malang nang sedel. Wong bojone semaput apa malang nang sedel kene gedungkrung. Mas masak klerengang kanggo tombo brontok. Wong ayu mbak meong tergeluk baleni meneh. Ngopon mboten ngangge mbak meong? Ora. Mbak meong iki dikapake kok ditukupi diguwang. Le mlaku sing alus nek arep nyonto adimu Abimanyu karo Irawan, karena ora tau to satriya mlaku rig-rigan kaya kowe kuwi. Nggih, nek mlaku ki sing alon-alon, sing klentreng-klentreng. Nek kowe rig-rigang yo awakmu lemu. Awis suwi-suwi sarwa kendho kabeh. Monggo nek wong ya agar kelemon wis ngebabake nggon awake mah turu. Nggih yang domongi wong tuwa ngeyel. Ayo gek tindak sing apik. Nggih, sing klentreng-klentreng ya, men disenengi wong-wong ya. Nggih. Supaya liwatmu ana ngendi wae kutha, ngendi wae desa do disenengi para putri-putri. Nggih, ya. Sing halus anteng tajem pulatane aja jegigak-jegigi. Oh, bocah kok kaya kono. Nggih, mangke kula tak alus. Dipresani wae mangke nek luput nggih diparingi presa. Gage mangkat nek kleru tak kandhani. Nggih, wae.